atur giaran para pandemen pamiyarsa budaya Jawi hangaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng pepanggihan kalian tutur Jawi sandiwara kedheprak siswa budaya ingkang mijil saking Desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangersani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Kristin Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan griya nomor 126 cethanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Para pandemen pamirsa budaya Jawi saderengipun kita sagotrah saking keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedheprak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing siang punika keparenga kita ngaturaken paraga utawi susunan pelaku ing siang punika minangkani pamundhutanipun bapak-bapak kadang panitia ugi dipun sarujuk Dewan Sutra Dara kedheprak siswa budaya ing siang punika badhe beber cariyos serial Saridin Syekh Jangkung Dawah Perangan Sultan Agung Tani sutradara kasedening Ki Gedhe Sudarno Astrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti Pandapu katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilang gancaring dedapuan ing siang punika gelir sepisan anggambaraken wonten ing kraton Roban Siluman kala windu katindakan dening Bapak Digdo kala mamang katindakan dening Bapak Andi Suratbing kala lengkara katindakan dening Dimas Endro Mahesa Joko Sasmito katindakan dening Farel Wasiti kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Mataram Sultan Agung Hanyokrokusumo katindakan dening Bapak Deni Wijaya Patih Nerangkusumo katindakan dening Bapak Jarwi Santoso Retno Jinoli katindakan dening Rini Paulus Syekh Jangkung Saridin katindakan dening Bagus Heri Tasmilang kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Cirebon Sultan Hasan Batang Aji katindakan dening Ki Gedhe Sudarno Rohayati katindakan dening Jeti Mayang Sari Pati Bagus ing siang punika margani dados Momok Hasan Aji Pak Joyo katindakan dening Dimas Gilang Permati Wiryo katindakan dening Bapak Budi Tumbek Sarti katindakan dening Arif Kumalasari Sarini katindakan dening Santi Pramuni Nyai Beranjung katindakan dening Ibu Suntari Sumarjo Momok
katindakaken dening Bagus Amin Wijanarko. Rohayati katindakaken dening Niken Ayu Harjati. Iwon dening Purwanita penglipur katindakaken dening Widodari Ayu saking pagelaran Sandiwara Kedopra Siswa Budaya Emban katindakaken dening Emban Pesek Avanza. Rebot utawi dagelan katindakaken dening Trio Do Koplo Dodok Lenteng Plonto. Pramirsa budaya kakung saha putri, kala wau gancaripun dedapuan ing siang punika kanthi lambat serial Saridin Syekh Jangkung Dawah Perangan Sultan Agung Tani. Pungkasanipun atur saking pagelaran Sandiwara Kedopra Siswa Budaya anggaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing siang punika dusun ngembe kalis ing Sambi Kala. Rahayu rahayu rahayu.
cangkriman nggih cangkriman ning ampun angel-angel nek kula mboten iso batang cangkriman iki. Pambatangku cangkriman kulan kuwi mengko batang. Menawi saged Kang Mas Prabu dene cangkrimanku di mama. napa Yen kowe duwe dulur, nggih luwih duwe bapak, nggih duwe guru, nggih dikane yo dengan kowe mung cukup bondlas kok tutup netra apa kepiye? wah niku jeneng siji nek anduweni dulur dipaeka dening liyan dulur niku nggih ngrasake lara merga niku wonten sesambunganipun darah utawi dulur menawi anggadhahi tiyang sepuh dipun dak siya dening asanes jeneng anten tetembungan anak niku yen bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa nek wis ngerti wong tuwa krenah dening liyan anak niku kedah mbales budi marang wong tuwa menggawe murid lan guru niku minterke murid tanpa enten guru murid boten iso pinter kok tidak sia dening tiyang sanes tetep boten lilo sak lebeting manah nek saged badhe balesaken sastra wirang. Pambatangmu bener. Yen kowe piye di boten sisip napa ingkang dados aturipun kadang kula Kang Mas Prabu kala mamang. Sumbuh dhateng sedaya pangandikanipun Kang Mas Prabu. Nami sedulur, nami anak, nami murid menika kedah saged ngetingalaken dharma bekti tumrap tiyang asanes. Lho menawi tetelo sedaya kala wau sedanipun dipun paweka menggaing abdi dalam kawula. Kula ugi mboten nrimakaken dhateng perkawis menika. Sak gaduk-gaduk nalar kula, sak gaduk-gaduk tenaga kula badhe mbudidaya balesaken sastra wirangipun Prawan Prabu. Pambatangmu kowe sakare dia. Nggih, kados Cocok kaico. Tekane iki. Sedane guruku. Danyang lolope. Kuwi matine ora bergograh kuwi ora di. Ning sedane guru danyang lolope. Kuwi dikane ngoyo. Dikrenak wong-wong pati. Desane Miyono Kayin. Miyono Kayin. Jenenge Saridi. Lala jeneng desa niku. Pawarta sing tak runguti. Pripun? Wong jeneng Saidin kuwi padha-padha titok. Nggih, Kinacek sepadha padane urip. Keladu ingkang kandha Saidin kuwi wong sing luwih. Bojone wae lecek. Anake ora sithik. Hae kuwi. pripun? Sak gaduk-gaduk malah. Aku kudu sabloso sore guruku dene mlope ketemu bar juing kuandane. Menawi tetelo kados ngaten Kang Mas Prabu kula badhe nderek lekas panjenengan saya kula pengin mangerteni kaya ngapa to menungso jenenge Saridin yen ketemu kula cuwek-cuwek cocote. Wah, menika leres Kang Mas Prabu. Iya. Menawi tetelo panjenengan badhe balesaken
srasa wirangipun yang sepuh panjenengan nggih guru panjenengan. Badhe kula ketapaken sedaya para yaksa Jemprit Rayangan. Ing mangkenipun badhe nderekaken lampah panjenengan Kang Mas Prabu. Yen ngono di kabeh kadang. Aja pundi awak. Ana ing Aspro Bersiluman disungki. Nggih. Yaksa Indra golek saiki sak ketemune Karben Gambia. Dipun. Ken gayen Nggih. budaya yaksa diri kaya diri jangkrik mambu pilih. Jangkrik mambu pilih. Hoi. Awit praupanmu beda lan parupane wong ing Mataram. Bedane ngondi Yo. Lho nek tenggak mengisor kaya dene aku lan kabeh. Yo. Tenggak mendhuwur kuwi bangsane mong. Aku kena diarani menungso sing durung dadi. Yo. Menungso sing durung. Kowe sapa? Senajan toh durung dadi nyatane kowe bisa wicara. Kowe bisa wicara sapa satenane jeneng. Aku kala mamang. Kala mamang. Ali kowe sapa wis? Lan aku kala lengkara. Ya. Ya iki badal wakile Kanjeng Sultan Agung nerang Kesumojen. Oi, Nerang Kusuma. Punggawa Praja Mataram. Ya. Nek ngono aku wis tekan laladan ing Mataram. Mongko wis meh tepung gelang tekan Pati durung ketemu iki nganti tekan Mataram. Leres Kang Mas Rang Kusuma, Piye kala mamang? aku njaluk kanthi banget. Apa kowe ngerti menungso sing jenenge Saridin? Lho nek sing jeneng Saridin aku weruh
Aku ngerti. Kowe ngerti? Nanging kowe kudu ngerti. Ya, Saridin Yoseh Jangkung kuwi wis dadi peranganing keluarga ing Mataram Jalanan. Wis dadi kadang ipene Kanjeng Sultan Agung. Wah, ora itu. Rang Kusumo, iki api-api anaten aku kelawan kowe. Iya. Rening saiki Saridin wis dadi keluarga ing Mataram. Aku njaluk kanthi banget saiki Saridin kon ketemu kelawan aku ya dina iki. Iki nek wis kowe ketemu lan Saridin arep kok apa? Saridin arep tak jueng-jueng kuandane, arep tak pateni mergo Saridin wis utang pati karo guruku Sidanyang Lolopo. Lha nek kowe kepengin miloro lan Saridin Yoseh Jangkung. Pancen Nek ngono aku sing dadi pepalang. kowe dadi pepalangku. Iya. Tinangka dadi tadah kala mangsaku tak jueng-jueng kuandamu nang papan kene. Yakso!
Panjen ora luput nyatane bareng rangku sumo klakon campuh perang marang sekabeng para jempri prayanga tan monggo ing kowe satemah mlayu kocar kacir prajurit Mataram nek nganti awak dhewe ora ketemu kawan menungso sing jenenge Sariten aja bali ayo goyang ayo paring pangandika. Rina lan Memi ibu tansah nyawang lan sirang. Sajak kok ana sing dipenggal. Iki maupun ibu
praitanipun Kanjeng Ibu Rohayati. Pancen wonten perkawis ingkang gegupil jroning batos kula. Banjur Kula gesang wonten ing Cirebon. Sinareng lan Eyang Sultan Batang Haji saha Kanjeng Ibu Rohayati. Lajeng sinten tiyang sepuh kula kakung ingkang ukir dhateng jiwa lan raga kula. Jalaran salebetipun kula mapan ing Cirebon, kula boten nate mangertos bapak kula wonten pundi. Momo asanat. Bareng sliramu mundhut pirsa sapa sejatine wong tuamu kabeh. Nambahi kronto-ronto rasane penggalih ibu. Awet napa wiwit sliramu kuwi tak ngandhut ana ing garepanipun ibu. Ya wiwit dina kuwi ibu pepisahan lan sudarmamu kabeh. Nganti sliramu dewasa. Sing kula wonten eyangmu Batang Haji. Mergo nalika semunapun ibu pepisahan lan sudarmamu kabeh. Mergo kathah kewajiban akeh jijiban sing kudu dirampung. Nanging ben sliramu ana sapa sejatine wong tuamu kabeh. Dudu mung ibu sing bakal tulungkan. Ing papan kene pun ibu bakal ngrawuhi Eyang Batang Haji. Kanjeng Ibu Rohayati. Menawi panjenengan boten kersa medhar sabda sinten tiyang sepuh kula kakung. Jalaran wonten sejarah salebetipun gesang Kanjeng Ibu Rohayati. Magepokan lan kula dikali kula tasih wonten guwa garba panjenengan katilar dening Sudarma kula kakung. Menawi ngaten kula kepengin rawuhipun Eyang Sultan Batang Haji. Ratinan sawetara ya Gedhe. Ora mek yen sliramu ora bloko. Malah putramu Hasan. Mergo bakal rujuk atimu. Kedadian wis kawu. Yen Eyang momok Hasan iki. Apa bener pamuntaing atimu sliramu kepengin ngerti Sudarma? estunipun boten sisih pangandikanipun Kanjeng Ibu Rohayati. Suksukan jroning batos kula. Estunipun sinten tiyang sepuh kula kakung. Duh Eyang, menawi sayekti kula gadah tiyang sepuh kula kakung nanging tasih sugeng wonten pundi papan lan dunungipun. Kula badhe ngaras padha ngetinggalaken putra Darma Bekti lan Sudarma. Nanging menawi sampun pejah wonten pundi pakuburanipun kula badhe nyegah. Kula dongaaken ini. Patut tinulat kabeh para muda tarung. Sekabeh atur momok asalat. Eyang ora kabutan. Buka lakon seskau. Nanging eyang janji. Yen eyang wis bloko. Sapa tenane Sudarma? Kowe aja njolo atimu. Aja lumang asor keluarga ing
kula janji yang menawi to tiyang sepuh kula kagem menika trahing ngawirya. Kula mboten badhe gumampang akoni menika tiyang sepuh. Nanging menawi tiyang sudra sampari tetep kula akoni menika tiyang sepuh kula kagem. Sudarmamu kang lumantar kowe urip ana ing pataning jagat. Bisa nyawang gegaring donya. Ki awit wong lanang sing urip juara. Ben sliramu ora tabrak rasa. Mbok menawa wahyaning kala mangsa. Kowe ngerti jati dirimu sapa tenane momok asan. Lelakon rong minggu ses kapung. Ing Cirebon Persasat kena mendung anggan sing ora kena soroting Bagaskara. Tumempuh marang ibumu. Eyang rumangsa jibek malahe emeng belum ndang. Gusti kang mulih jagat paring dalan lumantar wong lanang. Wong lanang ki mau kena dalu wong sudra sampal. Dere paduke bali-bali lomo. Siji saudon loro sarung. Ning kabeh jodoh. Bisa mangku pembayatan Baliswa karo ibu. Bapakmu wong desa. Wong Jawa Tengah Laragan Pati. Jenenge Saridin. Saridin. Saridin ki botok ambathok balu isi watu. Botok bolu isi watu. Perginipun Dene kaluwihan. Ora sadaya manungsa. Kang dene kaluwihan kaya dene si Saridin. Rikala ibumu lagi nandhang mop sing bisa musadani ora liya si Saridin. Rene eyang rumangsa bondo. Kang bisa nembel rekaning ati. Ibumu tak pasake karo Saridin, tak gandharke dadi putri Trimat. Ewa dene ibu ora duwe kersane eyang. Sing dika dawuh pangan mergo jujur. Jodoh ini langsung diukur derajat lan pangkat bondo lan dulu mung lupa ora bisa. Trabasan barang apa yang cici. ngantos nuwuhaken wong bebrayan kula mriki. Eyang Bapakmu Saridin mitungkas karo ibumu. Bakal nutup tenggone lelon. Yang tahun pirang tahun yang minggu pirang minggu yang ora ngerti. Ning yen wis dewasamu wajib eyang menuruti sapa satenane bapakmu. Eyang Sultan Gandang Haji. Ya. Sampun cetolan gamelan anjen kula nampi dawuh. Sinten to estunipun kang sepuh kula kakung. Eyang Sudra sampali ingkang nami Saridin mapan ing Jawi Tengah laladan desa Miya. Eyang menawi kepareng kula badhe nyuwun pangestu badhe tumuju ing Jawi Tengah badhe ngupadi Bapak Saridin kula badhe naras padha Nasanaj inggih yo kene seliramu ra kena tak pam. Pati Cirebon ki adol. Siji ki durung nate miyos saka ing Praja Cirebon. Saya saking pati. Jelo sambi kala apa piye mung seliramu. Rama Sultan, kamangka boten namung anggir momo Hasanaji ingkang kepengin pinanggitan raman. Kula jika dos ngaten. Aku mau ya wis krasa. Arep tak tebak batinmu ning jarak wong tuwa iki nyadang sing ora. ibu niku nggih pun kangen lho ya. Ya iya dong 10 tahun. Ya. Ngene. Aku ora dadi papalanmu. Malah tak jurungke. Supaya kowe ketemu sungkem karo wong tuamu. Ning janji. Aja nganti kowe rumangsa keduwu. Sawise ndek bapak disani. Boten ya. Pramila wekdal menika kula badhe pamit ihdiran pangestu mugi kalis ing sambika langgen kula lumampah. Dulu bebarengan Sareng karo ibu. Kawin jenenganipun kanjeng ibu sawetahipun kulih teng tanggung jawab. Kula
pamit sing hati-hati. Duga sira ngomong hati-hati Joko. Namung nyuwun pangestu panjenengan karo kontak surat kerja. Muga-muga tinemu warang bojo iki. Mereka biyen sajen ada janji. Dan wis bojo. Aja dipati. Ngaten nggih, mboten badhe kasih. Benci lho. Kamu saku ninggalke cinta. Jangan anakku putuku bisa tinemu marang bapake. Yen ora masalah. Ora kayati aku sing susul. Nek isih nganggo kaujutan sing kaya ngene iki, tangeh gendong lamun bisa ketemu kawan sarike. Lajeng marginipun kados pundi Kang Mas Prabu? Iga aku Kang Mas Prabu Kalawarga. Prasasat sampun tepung gelang. Ampun kula ngobati lawan sarike ketemu ing Dewa Semanten Jaran Kalampah. Malah kula menika pinanggih kali sedaya penggawa praja wonten ing Mataram. pinter rek Campuh perang Kang Mas Prabu. Nek nganggo cara sing kaya ngeten, iki ora bakal ketemu lawan sarike. Kedahipun kadang panjenengan mangdandosi kados dene menungso. oh ngono Oh, tak dadari di ayo Menawi kersanipun ngaten monggo Kang Mas Prabu. apa wis jebles jamak ning menungso. arep ben kowe percaya di kae ana blumbang go ngilus ae ya Walah, belum. Yo. Dalan iki aku bisa ketemu karo sing jenenge Sarike. iya Aku njaluk pamit dongake Kakak. tak pangestoni di Dongake, ayo di kono. berarti diwaca Iwet Cirebon nganti dugen papan menika. Iki tasih tepi lho. Kadipaten Patim niku tasih tepi. Lah iki lawat endi yo, Ngger yo? Kula piyambak nggih mboten mangertosi. Takok sapa ora ngelok. Nek mboten klentu niki numpun pinggire Kadipaten Patim. Apa iso? Perbatasan ta kita? Iki bisa ngembe. Wis pati malah. Dukuh mulya. Kuwi wis pati. Wis pati. Ah, iki sawah kulon lho. Pun, lambat. Sik Ngger, sik Ngger. Lah pripun? Wis sawetara. Ibu ki rumangsa kesel. Ya ora mung kuwi gondange ibu ya saleh. Lah gendong tak gendong kok. Ah, lah kok gendong ibu piye to? Lah malah sliramu kok sing kesel kok ya. Ya pripun lah ajeng kepengin tuju Ibu bisa ki, miono. ibu ki mau ngelak. Ngelak. Iya. Apa adol Mas wae ini Mas. Wah, pun ngaten mawon. Jenengan teng mriki mawon.
ampun ngantos kesah tebih nggih. Kula tak ngobati daya kangge nambani salit gondang kecil. Ya matuk nggih, matuk. Matur, nggih. Tanteni ning isor wit gedhe kene ya nggih. Wonten ing mriki wonten toya. Ah, ya. Nek mboten toya nggih wowoan. Ora apa-apa nggih sing bakono. Iku ning isor wit gedhe kene ya nggih ya. Aja suwe-suwe. Rata-ratane sampean niku sinten? Aku menungso. Joko Sasmita kang dadi aranku. Joko Sasmita. Ya, Walah, cilikanku jenengku Sumanto, bareng kondang aku dileh Joko Sasmita. Wong-wong ben ora padha wedi. ngono Oh, ya. mesti sampean kru kondange Sumanto to. Seneng mangan wong. Ah, Keren-keren. Sampeyan tiyang mriki to? aku wong kene Alas Roban. Lho niki alas roban Ya. to. Nek kalih pati niku napa tesi tebih? Pati saka kene. Nggih. Adoh, kira-kira nek mlaku isih 4 dina, 5 dina lagi temeka ana ing Kabupaten Pati. Ah, jebul ya kok isih. Oh, tenane sampean sapa to? Aku Rohayati. Rohayati. Nggih. Saka ngendi? Cirebon. Adoh saka Cirebon, terus karepmu Kula kene ajeng teng Miyono. Miyono Kabupaten Pati, Kecamatane Kayen. Lho. Nggih? Iya. Sampeyan kok apal to? Apal najan aku ning kene ning kancaku ning Kabupaten Pati kuwi akeh. Saya-saya ning desa Miyono. Iki malah pas tiwas Ya. kebeneran. Sampeyan nek kenal wong Pati, Ya. utamane teng desa Miyono, Ya. sampeyan ngerti sing jenenge Saridin. Saridin. Wong Pati ora ana sing ora kenal karo Saridin. Lah lah, Saridin kuwi pancen kondang ana ing Kabupaten Pati. sampeyan apa? Angger irung mesti kerti sing jenenge Saridin. Lah lah iki tiwas kebeneran, tiwas Ya. kebeneran. Joko Sasmita. Ya. Nek pancen sampeyan ngerti sing jenenge Saridin, Heeh. niku ra bojo kula. Bojomu? Bojoku kuwi Kakang Saridin. Saridin duwe bojo ning Cirebon. Iya. Ya duwe anak. Duwe anak, Rokayati ya, Pak? aku Rohayati. Rokayati. Nek kena kowe tak elekake, aja mbacut kowe goleki Saridin. Lah, ana apa? Saridin ning Kabupaten Pati iki duwe perkara, malah wektu dina iki Saridin wis mati. Bojoku. Ya, Mati. Saridin mati dihukum pancung karo Kanjenge Bupati Pati. Lah, Merga Saridin mateni kakange sing jenenge Branjung. Yo. Perkara iki Saridin wis mati, kowe ora usah goleki nek Saridin. pancen Kakang Saridin wis mati, Ya. ya aku tak bali ning Cirebon wae to. Eman-eman. Wong kowe adoh saka Cirebon kok goleki bojomu Saridin wis mati, kowe rak dadi rondo to. Ana tetembungan rondo kuwi ora kajen, duda ora kopen. Lah terus. Timbang kowe dadi rondo, aku nganggur, kowe gelem dadi bojoku ya, Dik. Lah. Lah, Hah? tentane pek bojo. Lah aku mesake kok. Lah, nek Aku mesake, aku semboyan, aja nganti ana wong wedok sing nganggur. ngono ya. Joko Sasmita. Kenapa? Mau jane aku ya rada percaya ning Ya. bojoku mati. Hah? Ning bareng kowe kondo tak pek bojo. Lah kok sithik aku ora percaya nek Kakang Loh, Saridin. iki tenan. Malah ora percaya. Wong aku mesake karo kowe wis to. Aku ki Joko lho. Aku Joko entuk rondo sing bati rak kowe to. Lah, ora. Hah? Serajan kowe Joko ning aku ya rugi. Kok rugi iki lho? Rugi wong aku ora seneng. Lho perkara seneng kuwi gampang to. Perkara seneng kuwi gampang.
Angger kowe kulino kumpul, kulino cedhak, suwe-suwe bakal tresno. Wiwitaning tresno kuwi jalaran saka kulino. Angger kulino cedhak, Dik, kulino ngladeni mangan, ngladeni ngombe, suwe-suwe ra ngladeni turu barang. Wis ta. Aku mbok bandingno karo Sariden, bagus aku, gagah aku, rasa aku. Apa iso? Lho. Wis ta. Ora usah pamer samubarang. Ya. Senajan to dikaya ngopo aku ki mung tresno karo Kakang Sariden. Wis 18 taun ora ketemu. Saya 18 taun. Wong wedok ditinggal karo wong lanang 18 taun kok ora isin. Kok jek goleki karo Sariden. Ya ora apa-apa ta. Kok. Ditinggal ki mergo ning pati akeh kewajibane. Angger kowe gelem dadi bojoku, penak-penak, Dik. Ya. Gelem ya. Dadi bojomu malah kosong. Aku nek nyawang ki lho, Dik. Apa? Wong wedok kok putihe kaya ngono ya. Ya. Lambene abang beranang kaya semangka. Lah ya ya. Apa dipun pindah kowe ame. Kok goleke sapa? Sing ndi? Kowe ayu nek aku ora seneng kowe. Ayo. Aku nek nyawang pipimu ki lho. Kok ngambuk. Ayo aku. Sing ngambuk kene rasane kowe. Angger kowe manut wedakmu ora ilang. Wis to, kowe ndang mapan ngene lho, mapan. Kok terus tak keloni. Yo. Yo. Kurang ajar lho kowe. Apa? Aduh. Lho apa? Iki aku rugi. Hah? Sama Sasmita. Angger kowe gak gelem cilaka lho. Tak perkosa lho. Joko Sasmita. Piye? Kowe iki wis wong desa, Hah? ora duweni tatanan babar pisan, ora duweni subosita, tambah kurang ajar. Lho aku ki senajan to koene yo duwe bojo. Aku ki putrane Sultan. Bocah cecak-cecak runangsamu mbok anggap sepadan. Apa piye? Ning alas ora ana sapa-sapa, Dik. Bebas ning kene sing ngono aku karo kowe. Bener nek mripate cadok. Cadok piye? Lah sawangen to. Kowe iki ra iso disawang wong semene kae. Ndi? Nyawang kowe kabeh. Endi? Iki dudu menungso. Napa? Penyakit beras kabeh. Apa? Kowe sing Terno beras tunggale aku. kowe sing tekan ngetokno beras. Ayo, kowe gelem apa lo? Nemo tak perkosa lo. Hah? Kowe ngerti pite babon karo pite jago? Piye? Angger pite jago kudu ngudak-ngudak pite babon, angger kesendaran doprok. Aku ora dobrok. Hah? Nek kowe ajeng aku ya tetep ra sudi. Gelem apa? Ayo lo. Mah, Ayo lo. Ayo, Dik. ora sudi. Ora sudi. Ya kok apa perkosa ngene Mas? Ayo, sing Suci saswarane
Napa nggih kula wangsul? Kula niku golek banyu nganti bingung, Nah, terus nganti teka teng desa Ngembe. nembe. Kok mulyane ngono? Ya. Ora ngentokno banyu kula golek sampean. Kok malah ketemu teng mriki sampean mlayu-mlayu. Sawangan lho, raine ibu mocar kacir. Dene iki ditampakke niki. Loh, mau ana wong kurang ajar karo ibu. Kurang ajar pripun? Loh, jarene bapakmu ki mati. Ibu dadi rondo. Lah timbang rondo nganggur arep dipek bojo. Sing sanjang niku sinten? Jenenge Joko Sasmito. Joko Ora ini ibu to. Yo, opo arek-arek kabeh. Lah ibuku mentuk-mentuk kaki kontak ngene wedok. Ayo. Oh, buah ketemu. Kurang ajar. Napa sing ya? Isih koyak, nggih. Kanggo ingkang kula. Ora ajar. Sepiro? Mlayu yo mlayu nang sembahane. Lah kon tak banting ae ya ora kuwawa jere kowe kuat. Umpama aku mbok banting mau kowe tak geret ngono ketut. Bu, iki lho. Ya kuwi lho. Ngono jare wong wedok ora duwe bojo, bojone Saridin. Iya. Lho kok malah gandeng karo bocah bagus iki lho. Iki. Ya. Weh, arep tak gandeng. Arep tak sayang ya sakarep. Enteno lah, sayang lah, Ya, tak enteno. sayang to. Gawa mulih lah. Aku gawa mulai. Ancen bojomu tenan rek. Ngono. Kok bojone? Hah? Sasmito. Apa? Aja keliru tombo. Ya, ya. Yen Toro Hayati nyedak karo aku ngarasi karo aku Ya. wis patut. Ya. Mergo aku ki anake. Yakin nek kowe anake? Eh, Anggere kowe medhon kok panggung ngaku anake tenan. Tak pek ro Kayati. Ora. Iki ngono ibuku. iki anakku. Anak arek ngepek. Iki ibuku. Kok enak ora ro Kayati? Sasmito. Ya. Umpama kowe seneng karo ibuku Rohayati, Ya. ora apa-apa waton Ya. ibuku gelem. Ah. Lah ibuku ra sagok. Nek aku meksa. Ya kowe meksa aku sing dadi kepala. Ngono, ayo. Ayo. Buktekke. Lut wong Cirebon iki. Ah. Hati-hati, Ger. Kowe wong ora iso gelut, Ger. Lah rumasaku. Arep tak gua jebul rusane ra umum. Kowe iki lho, Ger. Niki mlaku teng pati kok rekoso. Rumasaku kok rasa Peter gelut. Lah karo Joko Sasmito kok kalah. Iki pripun nek tur dioyak-oyak kecekel malah cilaka. Apa tenan iki lah kok jebule wong desane kok kaya ngono apa ya, Ger ya? Pripun iki? Pripun? Ngapa? Iya. Apa niku? Ibu lali. Pripun? Ibu duwe tinggalane pakmu. Bapak Saridin? Iya. Napa? Iki. Gombalmu ki ana iki? Lah iki kaya gombalmu ki ya, ning iki ampuh, Ger. Napa saya itu? Apa? Gianggane apa ki ora umum wae tidak? Agemane wong tuamu kakung, Pak Saridin ki pancen kaya ngene iki. Senajan to gondone apet, ning ampuhe ora karuan. Napa saya itu? Ah, wis buktekke. Kok menawi saged nggih Lho pusaka. iya, iki nggo sarana, Oh, Ger. Aja wedi. Mriki. Wes. Apa? Pas ambok jegoro jurang aku terus arep mati ora. Kowe rusak ya. Sasmito ora bakal mati tunggale Sumanto. Sumanto iki kanibal tukang mangan daging Lah iki yo manusa. doyan daging menungso. Daging sing ndi wae? Tunggale Sumanto. Ya. Sasmito. Menapa? Tenane nggonku gelut karo kowe iki ora kok kalah ora. Hah? Ning aku golek papan sing rumpil Ya. supaya iso nyeker ragamu tak dandan, tak pateni. Nek ngono buktene nek kowe duwe pusaka ayo ketoke. Sawangan Jabang bayi. Oh. iki Gombale ngono. mukiyo. Iket sing ampuh. Hah? Iki tinggalane Bapak Saridin. Aku yo duwe. Alah.
Nek tak pujo tak sebut Bapak Saridin. Kuno katiasane nyedap-nyedap. Bukteke, Mo. Bukteke, Mo. Duh Gusti Kang Karya Loko. Kanthi lantaran iket Bapak Saridin. Mugi saged nyenakke sengkala ingkang wonten. Bapak Saridin, kula nyuwun dipanestu. Kowe Joko Sasmita, Rokayati. Joko Sasmita iki wae. Cintaku, cintaku. Ayo, ayo, ayo. kelakon sampean dipek bojo. Adur sampean. Lah niku sinonge Ibu ati krokoti terus entak. Tak rewangi aku kawujudan dadi Joko Sasmita. Iki mung betheke aku tresna kelawan kowe. Saka karepku nganggo cara sing kaya ngene aku bisa baleske sastra wirange leluhurku ya guruku Danyang Lolo. tenane kowe iki sapa? Aku Kala Lengkara. Kala Lengkara murid Danyang Lolope. Pancen ora Sing luput. nalika semana dikrenah dening Bapak Saridin. Nah, yo Kowe kene iki kowe. Tawa. Heeh. Aku anake Bapak Saridin. Kowe anake Saridin iwas kebenaran pinangka dari tadah kala wangsaku. Oh Gusti Kang Karya Loko. Lantaran itu Bapak Saridin. Aku gale akeh biyen serupane. Sampeyan iku Hah? ngapane kala Kala Lengkara. Kala Lengkara. Oh, aku sedulure lanang. Kala mamang aku Lah sing siji kae sapa? Sapa? Aku Kala Windu. Kala Windu. Ya. Kok nganti kowe teko ning papan kene nganggo dara-cara lan paweka? Kawujudan Joko Sasmita iki jebul saka ruangmu. Ya, aku goleki menungso sing jenenge Saridin. Arep tak uklek-uklek galunge ben modian. Ora usah kowe goleki Saridin. Hah? Mung cukup ketemu karo anake Bapak Saridin. Anake Saridin. Momok Hasanaji wong Cirebon anake Bapak Saridin. Kelakon tak katutke dosane wong tuamu kowe. Wah, Bapak iya. Niki mboten ngira mboten nyon. Jalma tan kena kini Ayo tenan. bener to. Ya, wujude kaya ngene kok ampuhe ora umum. Ya gon-gonane Pak. Niki mboten perkara ampuhe. Lah terus Girandane sing apek niku. aja kaya ngono. Kadang iki tinggalane wong tuamu. Saiki tak maringke kowe, Ger. Ngaten. Saniki mbajutke lagu. Ayo, isih Ing adoh. desa liya. Isih patang dino, Ger. Praja
bisa musan dadi kawanan. Kakak. Kakak Sari. Kakang Saripin, Kanjeng Ratu Retnosina. rak krasan to kakang mapan wonten ing Mekara. Ayo banget kerasanku. Wong ora nate manggon omah apik. Roh-roh dikon nggone omah apik. Awane ngantuk kudu turu terus. Sampeyan iki lho ngendikane kok iso ngantuk kudu. Iya ya omong jujur kok. Lah nek ngantuk ya kudu turu. Kakang Saripin, Diajeng Retnosina. kula nggih matur nuwun kok kakang. Panjenenganku pinangka dados bojo, bejo-bejane kula. Tegese bejo kemayangan mungguing kula. Iya. Ngono kuwi panjenenganmu ngendika. Heeh. Kuwi lahir batin nama mung tata gelar lahir. Lho nggih lair batin to Kakang Saripin. Mergo ngene lho Diajeng. Kados pundi? Sliramu kuwi kadange sultan. Leres. Sultan kuwi ratu. Nggih. Ratu kuwi Nalendra. Ning tanah Pulo Jawa Mataram. Leres Kakang. Monggo aku kuwi mung wong desa, kesa-kesa. Kahananku ya mung kaya ngene. Aku wong melarat kepurat gendong jagat paribasane. Parandene kok ya ditresnani. Kuwi rak ya kebangetan sih. Kakang Saripin, Diajeng Retnosina. sepisan kula tresna kalih panjenengan. Ingkang kaping kalih, ingin saged musadani ora panjenengan to Kakang Saripin. Dadi panjenenganmu eling to? Injih. Ya. Upama ora ana aku mbok menawa selawase urip panjenenganmu ora bakal kala-krama. Setane bobor nggih Kakang. Ya ora kaya ngono. Mergo panjenenganmu kuwi kena diarani wanita bau lawean. Ya ana sing ngarani wanita kala luweng. Leripun. Mergo ragamu kuwi disusupi siluman naga. Ora sadhe ngapawongan ngerti perkara. Lah kersane Allah kok panjenenganmu bisa ketemu karo aku. Lah upama ora ketemu, saben priya cedhak panjenenganmu. Cekane dadi garwamu saben wengi-wengi sepisanan. Cara tembunge malam pertama. Ayo mesti mati. Mesti mbok tekno. Nggih mboten kula sing ngetekke to. Ayo tegese iki siluman sing nyusupi ragam. Arepa seminggu liramu kuwi palakrama ping 7, ya tetep mati priya sing sinanding marang sliramu. Niki bejane gesang kula saged pinanggih kalih panjenengan. Ayo bejane panjenenganmu kanugrahan munduhe urip. Lah wong atase mung kaya ngene kok disenengi karo kadange sultan. Kakang Saripin, Kanjeng Ratu. sakwise kula dadi bojone sampeyan, kula isine mung kangen lho Kang Mas. Kangen? Nggih. Ayo padha. Ning carane kangen ra kudune dipun tambani, tegese diusadani. Tambane ora liya gampang. Napa Kakang? Angger aku mbok pijeti karo mbok gandrung ya, Mas. Oh ngeten kula sing pijeti, yen sing gandrung nggih Kakang. Ngono. Ayo kudune sliramu sing kangen kok. Ya. Separonan kula sing mijeti sampean sing ura-ura. Separonan Nggih. kaya mangan ae separonan. Kakang Saripin, Kanjeng Ratu Rajina. kula tresna karo sampean lho Kakang. Ngono. Cara ngene nganti kok sore kuat. Mangke ra dagelane retamane ora metu sampean. Coba pitekono.
Pundi Kang sayang, Kang lumrah. Ya kabeh sarandune awak iki sayang. Nggih lumrah nggih wong nganten anyar. Sekeco nek dipiteki. Nganten anyar kuwi ya mesti ora eling wektu. Nganten anyar isine mung kesel terus. Iya. Sapa manes kaya Kanjeng Ratu. Kang Mas Sariti. Ayo saiki dimbangono katresnan. Uang malang nyangkal Lirik Kang Mas. Kapapa kobor sewu. Jur padang jinglang jroning ati. Wis rumangsa marem. Rumangsa bungah. Ora ana wong ayu kejaba panjenengan. Alah, sampean iki lho Kang Mas Sariti. Aku Mengko kek penyen iki mau ngalem bono. Mengko gawe gombong rasane ngati kula lho Kakang. Aku kenyataan. Ah, sampean iki kok. Iya. Ana tembung kenyataan. Asu nyatane kaya ngono. Lah, rak ngaten to, Kang Mas Sariti. Diajeng Retnojo. Lair batin kula tresna kali panjenengan. Mila, Kang Mas. Kula ampun ngantos tebih kali panjenengan. Isine mung kepengin sinanding kali panjenengan. Senajane ngendi sliramu kudu nderek. Lho nggih to. Kula mangke ra sujono. Kula wedi yen kecalan panjenengan lho Kakang. Nanging pun Kakang ra wis nate kandha karo sliramu. Napa? Nek ing desa aku ya wis dibojo lan anak. Ayo to, wis jujur lho. Nggih, mboten napa-napa kok Kang Mas.
Kula malah seneng diwayu ngentengke gawean. Kang Mas Saridin, isine mung kangen mawon kula kalih panjenengan iki kok. Saestu. Aku yo kangen to. Janji. Janji. Betul. Jan mentel lho Kang Mas. Ngaten niku ora kewirangan cobi. Yayi. Sampun kok Yayi Sultan. Niki wau mumpung wonten wekdal sing longgar. Iki nggih kula. Yayi Sultan. Ampun ngaten to. Namung kangen-kangenan. Weruh kaya ngene iki mripatku Mas. Udah temen tok. Jane pengunjung apa pripun to Yayi Sultan? Moga-moga Yayi. Kaya kebangetan yo teman-teman wanci wae kaya ngene kaya. Ngene dipikir kebangetan niku mboten kula kalih diajeng kok jinali. Lah kebangetan tamune mlebu kok ya mau glendeng tok. Aja kuwi perke tamune. Mergo tamune wani mori yo ora dikunci. Lho. Pasti lamu gemboke ora dicekrekno. Pangapunten. Monggo Kak. Asih mboten lanjute dereng iki. Alampun. Nggih pangapunten nggih Yayi Sultan. Wong wau nembe kangen-kangenan karo Kakang Saridin. Niki wau mun kula rencana nek pun badhe niki kula badhe sowan wonten ing Pendhapi Utara. Kene Mbak Yu. Sing ngepet ambekan kok. Kerenggosan. Nggih disareke ringin. Beroleh ngene-ngene mak dijak. Perkara wau mirsani wau. Mak betunduk ngene malah. Nggih disabarke. Walon-walon mboten kelak. Kula nggih malah ndedeg pengkonangan panjenengan lho Yayi Ya wis Sultan. Rasa Nggih Kang Mbok, nek Kakang Saridin. Yayi Sultan Agung. Lek ana lancangku sing gedhe pamengkene. Malah kapara kula ingkang kirang subasita kula nyuwun agunging pangaksara. Padha Kang Mbok panjenengan. Yayi Sultan. Nyuwun pangaksane nek ana lancange sedulurna. Mboten dadi napa kok Yayi Sultan. Ini malah tom-tomen aku. Rayunya aku biar nate ngelakoni ngono nek ora semaput. Ampun ngaten to. Kemang anu Kang Mbok malah kepinangan. Namung jroning penggalih tansah tuwuh pitakon. Boten kados dene padatan Yayi Sultan kersa rawuh wonten jumumipun panjenengane Kanjeng Ratu. Kakang saya. Izin Sawetara suwe panjenengan mapan ana ing. Ya wis rada suwe ora nate mirunggan. Awit kala-kala yen atiku lagi sengkel yen ketemu karo Kakang Saridin iki long. Ya mergo ora kuat juratu tumuju nang kene. Lah kok lagi anu-anuan. nggih alhamdulillah menawi lejar ing manah. Niku wau kados dene atur kula ngajeng. Langka menawi mboten wonten ingkang. Pisan kula matur nuwun dhateng Kang Mbok Jenoli wis gelem ngladeni priya sing jarine wewengake kae ala tanpa rupa. Kon dadi jodhone Yayi. Pitakonku ya malah nyeleneh nek ala kok tanpa rupa. Lah rupane iki terus ning ndi Paling buri. Bagus lho Yayi Sultan. Bojo ngono kan karo sapa? Boten Yayi kok iso. Kakang Saridin Yayi Sultan. sepisan meneh aku ngelake dipilih panuwun. Dene Kang Mbok Retno Jenoli pikantuk priya banget ditresnani. Utamane aku ya matur nuwun. Kang Mbok Retno Jenoli saiki ora duwe mala ta lara kaya biyen-biyen. Kaya sing dingendikake Kakang Saridin. Kados satene. Pungkasane aku matur nuwun. Dene Kang Mbok pindho nyawaku saiki bisa waras
saka memala mergo Kakang Saripun satemah dadi bojone. Nggih ampun matur nuwun kalih kula. Yo karo sapa? Lah nggih kersane Gusti Allah sing gelar jagat. Lantaranipun kula saged ngusadani diajeng Raja. Oh, bejo-bejane iki kula sing rukun ingkang mbok nggih. Kakang Saripun sing rukun. Wani omah kudu wani bendung iline bendung. Kula badhe budidaya bab kerupuk. Kula nyuwun iki kados kakek lan nene. Lah niki ngeten Kanjeng Sultan. Teruske. Apa diteruske? Boten. Jane kula niku ora ajeng wonten wigatos. Malah ana perlu. Ing ajeng kula mun matur menawi sampun kula lan Kanjeng Ratu. Kula badhe matur kersane Yayi Sultan Jalanan. Sampun sawetawis wedal kula nilaraken dusun nggih desa Miyana ing Tatah Pati. Kula niku rak kepengin wangsul kula kangen anak lan bojo kula ya. Kakek Haridin ora maidu jeneng tanggung jawab lunga adoh. Nek ninggal keluarga pancen poyang panyingan Mas. Aku ya rasa maidu Kakek. Mung jurung ane saiki ana sing tanggung jawab kok piye? Malah kaporo Yayi Jinali ugi badhe kula boyo wonten dusun kula tepangaken kalih mboke momok. Leres. Kyai Sultan, leres kula kepengin swasana ing desa kados pundi. Ngoten nggih Kang Mas. Nggih dengan badhe para kawula arep wonten ing Nyono. Kyai Sultan, ora niki wis dadi tanggung jawabe Kang Mas Saripun. Dados cilike rekoso gedhe temekaning pati kanggo kula kok Kyai. Jenenge Yayi kaya-kaya aku ora bisa mecap ning bawane iki tanggung jawab. Mung jumuruh muga-muga tindake Kang Saripun lan Mbak Irma Jali nganti tekan pati kalis ing sakara. nek ngaten Yayi Sultan sampun paring panilah gelak wanci nyambut medal. Ana nani iki siji. Nanging kados Sawanci-wanci yen matarep ana payu-payu yen aku sambat Kakang Saripun kudu bumregah. kula namung sendika ngeslaken dawuh. Muga-muga benteng kanggo resone pinayungan dadi Gusti Kulo Jagat slamet ngatur ing Nek ngaten pareng kula nyuwun pamit, kula tak dal wonten ing Miyana Pati. Kyai Sultan, sak tinggal luwih dhisik ya Kyai Sultan. Kang Burjo pangapunten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Estunipun wonten atur ingkang kedah kula aturaken Saripun Kanjeng Sultan. Bab apa? Niki sambet lan katentreman wonten ing. Awit rikala kula jadi wacak gawe medali. Enten datengipun para budi srani saking Roban Seluman. Sapa Pak Siluman? Cik, kula tanjaken piyambakipun madosi tiyang ingkang nami Saripun. Monggo Saripun menika kadang ipe panjenengan kula warga wonten ing Mataram. Rene piyambakipun dados ngamuk wonten ing Mataram. Kula ngejaken prajurit supados mikut peranganipun para Jemkalawan. Nanging papuntenipun prajurit Mataram sami kaprajondang ateges kawon.
Regian Patih. Iki kena darani bareng-bareng ing tegese Kakang Sariden mundhut dadi nang ing Mataram ana saperangan dipiksa teng kota. Kados wae. Mongko nek ora Kakang Sariden sing kumandang ora pakai senten. Lagi bae pamit Kakang. Yen ngono kepeksa aku bal nungko lagune Sariden. Kae mesti ora kaya mungsu liyane. Kae duwe aji sifat anyar titian. Sabetara Mataram tak pasrah aku bal nungko lagune Kakang Sariden. Kados. Terima kasih.